Mau wis iso urung ki mau. Gak gede-gede kok ngono sih. Apa to yo kok gembleng ae mak. Kuwi lho, mbok iso urung lho. Aku ki ya pengen nyambut gawe. Malah, ya wis tak aku sing ngunderi ngene. Kowe ki aja galak-galak krungu Kakang seneni kapok nyanyi-nyanyi. Iya lali. Mak, nek gak sampean manggangi wae kae, kok gosong. Yo. Amak. Ki ndang aja kesuwen. Nanti kongkon malah kesuwen. Nek kene iki kon ngewangi, ora grumungan. Mak sing bener lho, Mak. Ih, gosong kabeh kuwi, Mak. Kabeh iki kok pelangganmu gak gelem, Mak. Ya Allah ki ra kena dipangan. Kelakuanmu ki piye kok doan ki jadi ngerti wong tuwa kok malah diperintahi kaya ngono polone iki piye iki mikire iki piye. Wong tuwa gare siji-sijine iso di kon megawe soro kaya ngono lho. Walah Kang, mamak ki dipenakno ora gelem, jaluke megawe terus. Heeh. Kaya wong ki mikir lho, mama ki wis tuwek, kudune kon nyantai ora mbok kon megawe rekoso ngene iki. Ya nek kono mampu kono urusono Kang, Kang kono lah ora tau jatah. Nek ngono padha gelem, padha bengkerongan ngurusi mamak we. Terus Mak, sampean melok Kakang wae. Heeh, aku juga males ngurusin nek kaya Yo ngono. repot. Kok malah ngatur-ngatur kakang lho. Ora urung kono ya repot. Wes meneng ngalih. Saya balik. Ya ngurusi ora maido tok. Terus Mak, Mama melok aku apa melok Kakang? Melu kabeh. Ya wes, Mama melok kono wae. Aku kesel ngurusi. Tolong lho Dik, jane ngono apa sih? Ih. Ora isin durungokke wong ribut-ribut ngurusi wong tuwek, Mas. Malas lho mama kok disosiyo lho. Wes lah, anggere gak ngurusi ben diurus-urusi adik-adike wae. Enggak usah diributke.